Baik ada Deno, ada Gala-Gala, ada Gitir Sumilir. Dina Dini Atamovi Multimedia. Bahana Indonesia. Sayangku Sing ayu dhewe. terima kasih Turun napa tak usahane ibarate seisi bumi nggo kowe Sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal bungaku tembus tekan kayangan gunung suaramu suara tangismu Yo, semuanya bilang apa? ora bakal cukup lautan mangsi rendah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritane gedene rasa sayangku sing tenang iya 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 aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir banter Bahana Indonesia. Dina Dini Audio Sound banter System. tapi aku sih Spesial untuk Mbak Melani dan Mas Bisma. Semoga sakinah mawaddah warahmah nggih. amin Diberikan kemudahan segala urusannya. sayangku sing ayu dhewe sing tenang bakal tau sake Sane apa? tumbas roti cukup ku berdiri kendak ayumu ngadeg kaya widodari ngadeg-ngadeg yo mungkin iso entek ayunan lagu nyeritane gedene rasa sayangku Semuanya bernyanyi, semuanya. sing tenang iya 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 aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir alon banter banter alon banter alon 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 Banter. sayangku sing ayu dhewe bakal tau sake yo ayo bunda goyang yo sing sing bungaku nembus tekan Saka, kayangan saka, gunung suaramu
ewunan lagu nyeritane gedene rasa sayangku. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritane gedene rasa sayangku. Terima kasih, denoknya luar biasa sudah dikasih.